Wiwit biyen Mas aku wis nate matur lara larane wanita yen diwayu ning yo kene tiga-tigane mring bojo Kang Mas nembung niat arep rapi loro Kene lojeng murek kena arepu timbang selingkuh arak luwe becik wayo apa kowe luwe seneng tak apusi aku jajan nanging kowe ora ngerti apa kumat Mas apa kumat urip nandang sujana angel
bersama Tunas Budaya Indonesia punya bersama Brother Senun Riau. Mas Yani Tunas Budaya saking Dusun Petung Kecamatan Dongko. Wong manis adatku mau hati bingung mengkasah membrong kamu tidak dilinggung yen tak butuh terus sano jagung saumpama Oke, bersama Tunas Budaya. Niki Bopo Yani bersama Tunas Budaya Indonesia. Indonesia. Tunas Budaya Indonesia.
pananggon bisa kumpul kaya doeng Monggo Pak Suroso. Surya wanci sore ing terminal Blitar kaya nguntapake budalku karo kowe menyang Banyuwangi. Oke. Kremet-kremet miak dalan di sarapan baru lagu alon-alon kemerangan ing suara mesin saya keprungu banter ngajak rereketan ing pundakku kowe sendet atas dites rasa ning tiang sak dalan-dalan kowe mong los pipiku alas paradan kumiter minangka saksine lalakon lan kowe anggapara tresnamu saya krasa nalika kahas pipiku Tansah kelingan Mas Suroso. nggih terima kasih Mas. Monggo Mas Wanto Elektro. Aku mung tansah kelingan nalikane yen urip kekurangan. masa lho Dik masa ora Wis bisa suwe masa rasa kangen kaya ngene. masa iya diajak Ora gampang nggonku lali. Janjimu piyen mung tansah tak gepi. Sawer-sawer. Kelan jadi saksi pokasane ilang Sawerane, mesti sawerane. pancen kowe ora gedhe